Wong pancen estu niku pokok. Ngaji ana apa mawon nempun ta. Sing perlu niku estu. Estu niku pokok. Ikhlas niku cabang. Mek uang estu tentu ikhlas, mek uang ikhlas gak tentu estu. As-sidku aslun wal ikhlasu far'un. Mergo napa? Mergo wong mek estu niku mboten ngaku-ngaku. Kabeh niku dibalekno rahmat pitulunge Allah. Tapi mek wong ikhlas sik gampang sumbar. Aku ngene iki krana Allah. Lho ngeten. Kita niku bedane wong ikhlas karo estu. Lah mek pun wong niku pun ngaku-ngaku bangga, sampean delok dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Laulam tudzinibu" nah, dika. Mek kon gak sampe nglakoni dosa, duduk Kanjeng Nabi ku perintah dosa mboten. Mek kon gak sampe nglakoni dosa, ana sing paling tak wedeni tinimbang dosamu. Apa? Ala ujubu, ngerasa bangga. Niki bahayae bangga niki. Bahayae mboten estu niku teng mriki. Mangkane setunggalipun riwayat hadis sahih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ndawuhaken, "Monggo sak kota iki kabeh padha taat menyang Gusti Allah, mboten seneng kok Gusti Allah diganti umat anyar. Saiki taat mending lakoni dosa, mending lakoni dosa, mending lakoni taat. Sing penting mergo aja sampe mboten es." Niki lho. Niki kadang-kadang sok sumbar niki. Pun nggih, dados ringkesipun dawuh kepingin nopo? Kepingin es. Es tu ngeten nggih.